jeng, bagaimana kalian kulora wonten ing acara masak kalian Doro Inu. Doro Inu. Samun Prawo ing mriki Doro Inu lan sinten niki Doro? Iki asisten kula. Namine sinten? Ilmi namanipun nggih. Ilmi. Dados sinten menika badhe masak menapa? Sinten menika kita badhe masak tiwul ayu kalian Dawet Ayu. Oke, monggo diwiti mawon Doro. Oke, sakniki. Nah, terus niki bahan-bahane kangge ndamel tiwul ayu niku napa mawon? Niki wonten gula jawa, lajeng wonten tepung, lajeng wonten klapa. Oke. Cara niku dipun yang sepisan niku iki nggih diiris gula jawa niki. Iris-iris, sipis-sipis. Dikira-kira mawon sak cukupe nek tinggi ajeng sepinten nek damel. Nggih, ten iki. Iki sampun cekap, Bro. Nggih, niki sampun cekap. Lajeng iki dipun wadahi ngangge wadah gula. Lajeng kita lajengaken kalian marut klopo. Nggih. Nggih niki tulung nggih dilimi dipun dipundutke wadah gula jawa kalian marut karo klopo. Oke. Ten toko. Smoking 2 packs in the nerves, yeah, honestly, I got too much going in my life now. Gotta keep this shit down. What the fuck, yeah, I know you're not telling. Masa aku mau? Masa aku mau dong? Gila sih, kan? Ini dikukus, ya. Aduh, Niki, toyo ada ilmi. Mantap, kita mau yuk, ya? Dora, Niki! Kelakuannya saking cinta nih. Niki saking, anu. Wah,
batas. Oh, ditumplek ya, Daro? Ditumplek buatan? Eh? Yes, ditumplek, mawan. Yes, di... Kipen. Wih, sangat di... Oh, sangat di... Wow, wow. Oke. Wow, gitu. Ini apa ini kena ulang? Ini nah, sampun datas, Niki. Mantap, Siwa. Siwa, ayo. Alah, bosok. Eh, Allah. Alah, Niki, Daro, yo. Ulah beres-beres Ibon. Ibon. Wassalamualaikum nggih. Monggo. Matur nuwun. Ya, matur nuwun. Nggih, panggih meleh wonten ing acara Masak Kalian Dera Indo. Iki wonten asisten Angel sinten Dera? Nggih, niki asisten Angel kula namine Ibon. Nggih, Mbak Roya. Oke, kesupen-kesupen MC-ne nggih anyar, nggih Angel, Arka. Niki bahan-bahane kangge damel dawet ayu. Niki kangge pisan wonten gendhis Jawa. Niki wonten klapa, niki wonten cendol. Nggih, monggo langsung akan dilas mangkon nggih. Sing kangge pisan niki ajeng damel niki mawon santene. Nggih, jadi niki klapane dipun parut. Niki sinten sing ajeng kepengin marut? Oh nggih, diparut nggih. Niki sampun kan nggih karena sarang nggih. Ya niki buat sampun tekan. Anu nek klapane lajeng kita sakniki niki jeruk. Oh iya jeruk. Gimana ini? Lagi marutin inung, guys. Ya ampun, marut inung. Ya Allah. Ada inung ya, aduh. Yo, itoy. Itu inung yang masih utuh, guys. Apa, men? Ya ampun, ya ampun. Wih, hits JK, bro. Ampun, ampun. Ya, no, lain sana. Mas On, terere. Kepanggih malah kalianku, loh. Kocok nih, salam. Tapi ini... Kulah salam, man.